Berjumpa lagi bersama saya Wong Ganteng Sak Donya, dan kita sekarang di Ngau kok ketemu dengan ini artis papan atas. Nini Pelet. Atas kali. Nini Pelet ya. Salam kenal. Salam kenal. Iki saiki suwe gak ketemu iki. Sik tak lapane keringetku ben aja kumut-kumut, Mas. Ora masalah, mbok ulapi keringetmu ya ora dadi sarani. Ya toh, meneng. Ora iso dadi sarine ya padha ae kaya Nini Pelet. Kok ini? Halo, assalamualaikum Mbak, salam kenal. Salam kenal. Nah, kasani babune pola wi ndancuki rasane. Anu marang grogi nek wong ngomong ngene dadak muni astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Apa wi? Salam kenal. Salam kendal. Babune pola ya aja mondar-mandir wing anu ngilangi pemandangan, ngelek-ngelek pemandangan. Siap. Piye? Gancuk tah no. Anu salam kenal. Namaku Nini Pelet Ponorogo, Mbak E. Wis. Nini Pelet, Nini Pelet iku Facebooknya Nini Pelet. Ibuke Grandong. Anu anak buahe sapa Mak Lampir. Anak buah Mak Lampir Nini Pelet. Terus piye iki? Nini Pelet sampai ket biyen mosok sampai saiki gak waras-waras Nini Pelete. Aku wis tau mlebu rumah sakit jiwa, Mas. Iki sarane wis edanku wis nemen, dadine rumah sakit jiwa Hongkong wis ora nampa. Lah wong gedonge lho tak mbrukne lho. Lho, ngaweri ya. Tawut-tawut lho. Heeh. Dadine iki cara anune saking nemene edanku rumah sakit jiwa Hongkong wis ora nampa. Ora nampa ya. Apa meneh rumah sakit edan Indonesia. Lah iki aku saiki ning kene iki gas. Tatake nyeluk gas rada gaul. Heeh. Slebew. Slebew lah, pola slebew. Masuk Pak Eko. Semangat lah, semangat. Lek ngulek ayo ditetep nek teko ngepok lah. Iki selalu duwe pesan-pesan yang luar biasa ya. Iki kangge mbake-mbake kuwi sing ora ndek duit, lek iso diakeh-akehi lek utang. Lah bar ngono sing mbok utangi duit iki blokiren. Ngilang cara anune iki. Ibarat wong ndek utang iki padha karo mantan, gampang dilalekne. Wah. Ya, bener ora? Yo, gaspol, masuk, lanjut. Ndek utang iki padha karo nglalekne mantan. Kuwi penak kuwi prinsip ngene iki. Heeh. Lah lek iso sing sebagian nek ndek utang iki diakehi, apa meneh kae ndek utang ning Mbak Prapti ngono kae. Meneng, iki Prapti ben delok iki. Iki Prapti rentener terbesar kae lek iso diutangi. Lah bar ngono ditinggal mati. Lah modar wae ti Prapti wis saiki ngrungokno aku ning kene iki. Lah lek wani, ayo aku ndek utang sampean akeh tak tinggal mati lek wani ngudalo kuburanku lek ra pengen tak kerowok gulumu ti Prapti. Aja guyu, Ndro. Jangkrik. Lah iki saiki lah kae dek kapan Mbak Pola kan Mbak Puji Ponorogo kae kan ninggal Mas. Sing Puji Ponorogo. Ha ya. Sing jantung kae lho, Cek. Lah sing Mbak Polane dancuk Pola iki ngomong ngene. Nih, upamane iki lek awakmu sing mati nih, kan kotak ama anu HP kae kan bek duit to, Mas. Oleh 16 juta lebih weh. Lah iki lek sing mati awakmu nih, HP iki duit iki bek jarene matamu lho kowe nyedakne aku mati aku no. Jarene bok iki lho, Mas. Iki lho. Iya, iya, bok. Jarene bek lek aku sing mati. Lah lek sampe aku kelakon mati lek ra dikai sajen duren delokan wae tak cekok mburi aku ngono. Sajen duren. Guys, sajen duren. Lah to pamane lek aku mati yo. Ya tapi muga-muga panjang umur iku umpama ya kur ngomong etok-etok. Panjang umur awakmu ah. Amin, Mas. Dosane akeh ya. Lah iki umure 200. Ya jerane lek 200 sikil wis tak seret, Bro. Oh, umur 200 ah. Marung nu teleke mbok pangan, teleke mbok pangan dhewe. Mari ngono ana bocah antri bingung arep mangan apa lah. Aku kan wis mati, tak bisi kupinge. Enake mangan apa ngadeg nang tokone Polan. Tak bisi lho kupinge. Soto, soto lah akhirnya kan luaris. Bingung nah, mangan apa? Bakso, bakso tak bisi kuping akhirnya entek lho, tak ngono ya. Lah pola ngitung duit tak juwenggo ngomburi ndi sajen kuduran lah. Tetep ya sajene panggah duren ya. Pokoke iki kangge Mbak Pola semangat. Tak dongane laris manis. Kangge Prapti? Nggih. Tambah sugih lho. Lho, Prapti dadi rentenir kan aku wis gentayangan, bukune tak resik kabeh. Bukune tak Tak hapus kabeh bukune gede sing wong utang-utang iki Prapti tangi turu ngecek bukune gede lho. Oh, kok kosong? Ilang lah kabeh, tak hapus kabeh. Lho kok ilang kabeh tulisane. Oh, tapi sampean wis gak ngambah lemah ya? Wis, ora anu. Wis pokoke iki gentayangan nek ku mlaku, Mas. Oh, jadi nih catetane ilang kabeh wis. Sing tak incer, sing tak incer ya Pola. Prapti ya iki andalane boloku loro iki. Oh, andalane. Pokoknya gak ngekeki sajen duren, titenono. Tak jenggu ngombene tawut-tawut lemarine lho. Lah lek nggone Prapti, utange ora tak sahur, bukune tak hapus. Siap. Terus ngono ya. Wis, cukup ya. Edane kira-kira iki tambah waras apa tambah banter kira-kira? Iki anu Mas, terus terang iki dek kapan iki rumah sakit jiwa Hongkong iki nelpon majikanku. Heeh. Iki nang ndi kok pasiene ilang neh? Hati-hati karo pembantumu ngono. Heeh. Jarene ngene. Pokoke lek nang Hongkong enek berita ada majikan diperkosa pembantu. Ya iki. Ya iki nek majikan diperkosa karo pembantu iki. Aku njaluk pijet Mas ceritane. Terus saben tu Arturi njaluk pijet e. Terus lah pijet iki murep ngono kae lah katoke rada diplorotne beh rasane masih jan kurang sithik meh terjadi pemerkosaan terhadap majikan. Tapi aku ki nyebut Mas astagfirullahaladzim. Tapi rasane ki gak sido berarti. Rasane mengkap-mengkap, Ndro. Ngono ya. Tapi aku istighfar terus astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim tapi ora terjadi pemerkosaan. Aman wisan. Aman ya. Heeh. Ayo Ti Prapti muncul lah ndelok iki lho videoku. Nah, mantap. Nah. Rinio pokoknya ya. Mantap. Rinio, iki Mas Andro ning kene. Heeh, ini squad-squad lama ini. Tapi mantap ya. Heeh. Wis ya. Ya wis ngono. Assalamualaikum. Salam dari Ponorogo. Nini Pelet. Nini Pelet. Oke teman-teman semuanya, luar biasa ya. Ini untuk area wilayah Ngadau kok, Kowloon B. Berhati-hatilah karena di sini ada Nini Pelet. Nini Pelet ini baik hati, bisa memanjangkan umur Anda sampai 200 tahun. Jadi kalau kalian punya penyakit apapun, silakan ke sini. Punya penyakit ayan, punya penyakit ayan, punya penyakit ambeien, punya penyakit apa kolesterol, stroke, silakan. Ini ada Nini Pelet yang mampu menyembuhkan. Ya Allah. Menyembuhkan penyakit-penyakit tersebut. Jadi tetap ya main di sini ya di Kowloon B Ngadau kok. Ini warungnya Mbak Pola. Jadi buat teman-teman semuanya saya himbau jangan terlalu dekat karena bisanya ini akan membuat Anda teracuni. Teracuni dan menggelepar-gelepar, akan ketularan gila karena ini rumah sakit jiwa Hongkong sudah sangat tidak bisa menampung. Seperti itu. Iki loh. Oke. Ketemu Mas. Keep stay tune my YouTube channel. Sehat selalu semuanya. Amin. Bye. Bye. Bye.